Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah berada di ayat ke-20 dari suratul Maidah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dzkuru ni'matallahi 'alaikum. Dzkuru ni'matallahi 'alaikum idh ja'ala fiikum anbiya'a waja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan minal 'alamin. Aywal kur tegeselinga sira Muhammad. Ilqala nalikane ngendikan sapa Musa Nabi Musa. Liqaumi maring kaum Nabi Musa. Ya qaumi he kaumku. Kaim takalem dibuang. Ulkuru padha ilinga sira kabeh. Ni'matallahi ing nikmate Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh. Ilja'ala endah menarikannya wis dadekake sapa Allah fikum di antara kalian aimingkum ambiya'a ing pira-pira nabi, jadi hampir separuh, kurang lebih separuh nabi rasul itu yang diturunkan oleh Gusti Allah ning alam dunia ini meh separuh dhewe kuwi dari Bani Israel, sing separuh baru di luar Bani Israel. Apa ora mbok syukuri wong Bani Israel iki ming pirang persen dong penduduk dunia, katakan 10% dari penduduk dunia. Wong 10% diparingi 50% dari jumlah nabi dan rasul. Lho kaya ngono kok ora mbok syukuri ku piye ngoten. Mula Nabi Musa ngemutaken, "Eh kaumku, mbok kamu ki do emut kenikmatane Allah yang atas sekalian itu anugerah itu." Nabi diambil dari kalangan Bani Israel sampai kurang lebih separuh sendiri. Wa ja'ala lahu dadi'ake ngono sapa Allahkum ing sira kabeh mulukan ing wong-wong sing berkuasa. Ora kudu raja, dimaksud raja sini berkuasa. Ai ashaba khuddamin, pemilik-pemilik pelayan-pelayan, jadi bos-bos, banyak di antara kalian yang jadi bos-bos. Wahusyamin lan security-security, kamu punya keamanan, kamu punya pembantu banyak, bos-bos lah. Kamu jadi, di antara kalian ada yang dijadikan bos-bos banyak, jadikan separuh dari Nabi dan Rasul. Wa atala sparing sapa Allah kum ing kalian maeng sesuatu lam yukti kang durung tau paring sapa Allah ahadan ing seorang pun minal alamin sanging wong-wong sa'alam. Wong sa'alam semesta iki ana lho sing diparingke khusus kanggo kamu tok. Minal manni wasalwa sanging madu putih dan manuk salwa. Coba kamu nalika ning atih pas nunggune daerah sing kamu ora iso metu sang daerah kuwi mubeng-mubeng tok. Dikai madu putih, dikai manuk salwa. Wafal kul bahri lan sigarin segoro. Itu semua keistimewaan. Ughairi dhalika lan yane almanni wa salwa wafal kul bahar. Ya kaumi, ya kaum kumne, udkhulu padha mlebu sapa sira kabeh al ardhul muqaddasata ing bumi sing disucike ail mutahhara Palestina.
mula masalah Palestina itu memang diperebutkan oleh Yahudi, Nasrani, Islam. Tapi sekarang ini komposisi Nasrani di sana itu hanya 3%. Mayoritas sih orang-orang Islam. Hanya saja kemudian didatangkan imigran-imigran Yahudi dari Eropa, dari Amerika. Sehingga di Israel sekarang banyak Yahudi. Tapi aslinya tidak begitu, Yahudi itu sedikit sekali. Kristen hanya 3%. Jadi ya mayoritas umat Islam dan itu dikuasai sejak eranya Sayyidina Umar sampai baru kemarin itu dijajah Israel, itu dikuasai Islam. Sesuatu daerah, wilayah yang sudah dikuasai umat Islam itu tidak boleh dilepas. Sekali yang ngerti niku ya kudu sabar, tapi bikin kok nak wedok ora dekat karo Israel wong Palestina tuh di kuyo-kuyo. Ya mesti wae jenenge penjajah ngoten niku kelakuan ya sabar wae wong Palestina. Di samping awake dhewe kudu sabar, teguh terhadap pendirian untuk kembali suatu ketika Palestina dipimpin oleh Muslim. Israel boleh tinggal di sana. Wong zaman dipimpin pemerintahan Islam Palestina itu zaman Nabi apa? Zaman Sayyidina sebut jenenge Umar dan seterusnya. Wong Yahudi, wong Kristen boleh hidup di sana dengan damai. Tidak ada yang diganggu. Mereka beribadah dengan bebas. Yahudi Nasrani. Jadi Islam itu kalau berkuasa begitu sangat toleran. Tapi sebaiknya, sebaliknya kalau yang berkuasa tidak Muslim, ya ikut dikuyo-kuyo sama orang Islam. Itu permasalahannya. Oh tapi orang kita tidak bisa merebut Palestina karena didukung oleh Amerika. Ya iya apa ya, Amerika itu kuat terus. Ya. Ada saatnya orang dunia ini kayak rodo, kadang sendur saiki, engko sebek tok guys. Sedok kas orang yang orang terima yang tengah tapi bisa ngisor bisa. Masih ingat Yunani. Yunani penguasa dunia pada eranya. Sekarang amblek. Orang-orang bisa semono ya. Yang mulai sabar wae gitu. Ojo kesusunan terus menyerah ya. Hubungan baik monggo, tapi tidak usah pakai formil-formilan diplomatik. Hubungan diplomatik secara formal. Soalnya aku tambah ngelunjak. Wong dolim mbok apa jenenge mbok tundui tambah ngelunjak kadang-kadang. Semakin kamu tunduk semakin ngelunjak. Lah kudune yo yo demotke. Dan tunjukkan kekuatan umat Islam nantinya gitu kan. Mereka berpikir untuk berbuat dolim. Iki diperintahkan, wahai kaumku, Nabi Musa ngendikan ngoten tuan Bani Israel, udkhulul ardhal muqaddasah, ilmu tahara. Alati ya bumi kata bawes. Perintah sapa Allah lakum kang sira kabeh. Ai amara tegese perintah sapa Allah kum kang sira kabeh. Bidkhuliha lawan mlebu ning alatimu. Wa ya utai alati ku asyamu daerah Syam. Lah Syam itu termasuk punjere ya Palestina. Ya Palestina, kemudian Syria, ya Yordania, ya. Kemudian ya Palestina, Syria. Terus kemudian Yordania. Terus napa jenenge kuwi? Lebanon atau Lebanon, Lebanon atau Lebanon. Lebanon jadi Lebanon, Jepang jadi Jepang. Bismillahirrahmanirrahim. Ay amarakum bidukhuliha wa yasyam wa la tartaddu ojo podo apa jenenge balik sapa sira al adbarikum mengatasi burimu ay tanhazimu tukisa ojo kepayu sapa sira kabeh khaufal aduwi krana
wedi ning musuh. Aja kaya ngono, nek ana musuh sing menguasai daerah suci Palestina waktu itu dikuasai oleh apa jenenge bangsa luar Palestina yang dilalah awake gedhe dhuwur ngono. Wong Bani Israil doko weden. Aja mboten aja wedi jadi Nabi Musa dengan kaume. Nak kamu wedi opatang kalibu mau kebalik sapa sira kabeh khosirin. Hale podo rugi bisa ikun dalam usahamu. Yuk gagal kamu untuk mengambil kembali tanah suci Palestine. Olu podo matur ngono sapa kaume Nabi Musa. Ya Musa, duh Nabi Musa. Inna fiha saat meniku yang dalam Syam mau ngono al-ardhul muqaddasa. Sapa kauman kaum jebarina kang podo apa jenenge padha kuat-kuat amin baqaya adin tegese sisa-sisa dari kaum Ad tiwalan kang dhuwur-dhuwur wonge ya iku watin kang duweni kekuatan kekuatan dhuwur sisa kaum Ad menguasai Palestina lah penduduk asli Palestina Bani Israil diusir lah kamu wedi ya kamu rugi. Daerah Syam orang terima Palestina dan sekitarnya daerah Syam akan dikuasai mereka. Wa inna lan nadkhulaha tetapi mau Nabi Musa kula mboten mani mboten soal itu di sana dikuasai oleh orang-orang kuat sisa kaum Ad. Wa inna lan satune kami Nabi Musa iku lan nadkhulah ora bakal mlebu sapa kami ha ing al-ardul muqaddasah hatta ya khuruju sehingga pada metu ngono sapa kauman jabarin wau minha sehingga ardu muqaddasa wa iya khuruju maka lama pada metu ngono sapa kauman jabarin wau minha sehingga ardu muqaddasa wa inna maka saat ini kami udah akhirun gelem lebu lah maring ardu muqaddasa wah payah ini ngomotin ya payah payah. Niku jenengan usir sik, nek pun aman kok purun nembe mlebu. Tidak ada satu kejayaan tanpa perjuangan. Jadi komen Nabi Musa itu mau enaknya sendiri gitu. Tanpa perjuangan tunggalan wong, aku pengen alim, kabeh wong pengen ngalim. Aku pengen hafal Quran, kabeh wong pengen hafal Quran. Aku pengen apa, pengen apa. Kabeh iki kudu ana ikhtiare, ngoten to nggih. Aku kepengin entuk ganjaran kaya wong tahajud semalam suntuk. Padahal aku urung tahajud. Ke jam subuh, ngoten nggih. Kancane digugahi sing saya turu. Jadi kudu ana ikhtiare lah nggih. Lah iki karep iki niku sampeyan usir yen kok tak mebu. Wah, lah kok enak. Lah, tapi masih ada di antara kaum Nabi Musa wong sing gagah berani taat. Pola ngendikan lahu maring kaum Musa mau sing do sing apa ora gelem berjuang maunya enak saja. Sapa rajulani dua orang laki-laki minal lazina sangking wong-wong akeh ya khofuna kang padha wedi ngono sepalari wedi ing wedi nulayani perintah Allah. Perintah Nabi Musa kan hakikate perintah Allah itu. Nabi Musa didhawuhi karo Gusti Allah mukhalafata amrillah ing nulayani perintah Allah. Wa huma utayana dua laki-laki yang gagah yang taat pada Allah iku yusha'u wa kalib ana semoco kalib ana semoco kalab. Nah sing Yusha bin Nun bapake jenenge Nun. Nah sapa jenenge Kalib utawa Kalab mau bin Yuqina minan mubai kang setengah saking
Nukoba, Nukoba adalah pemimpin-pemimpin dari klan pecahan dari Bani Israel. Kemarin kan ada berapa Nukoba, jumlahnya ono 12 Nukoba. Nah, di antara 12 itu ada dua orang yang top, yaitu Yusha bin Nun, kaleh Galib bin Yukina. Nah, Yusha itu akhirnya jadi nabi. Nah, Galib mboten namung waliullah dan mawon. Minan Nukobai termasuk songko Nukoba, tokoh-tokoh dari apa pecahan kabilah apa bani sebut jenenge Bani Israel. Jadi pecahan dari Bani Israel atau pecahan dari Bani Israelnya. Minan Nukoba alladzina yawang akeh ba'asa wis ngirim hum ing Nukoba sapa Musa Nabi Musa. Dan 12 itu kan ditugasi di samping memimpin pecahannya kliennya tadi juga untuk menjadi memata-matai kondisi dari para penjajah Palestina Jababirah tadi, yaitu Bakoya Ad, orang-orang gogoh duwur medeni wong kuat-kuat Bikashwi Ahwali Jababirah, yang membuka kondisi-kondisi Jababirah. Bismillahirrahmanirrahim. An'ama kang wis paring kenikmatan, hale wis paring kenikmatan atau kang ngene kene, kang wis paring kenikmatan sapa Allah alaihi ma'atase rajulan bil ismati kelawan keterjagaan. Nah, dua orang ini wonge pancen bijaksana. Kalib maupun Yusha itu bijaksana. Sebelumnya kan wis dikandani karo Nabi Musa, kowe ngeceko keadaane para penjajah-penjajah Palestina kuwi dari orang-orang Jababirah tadi. Engko laporane ning aku wae. Sadurunge wis dipeseni Nabi Musa ngono. Sing taat karo Nabi Musa melihat keadaan Jababirah sing gagah perkasa dhuwur-dhuwur mau. Sing loro iki krana taat ning Gusti Allah. Apapun kalau sudah diperintah Allah ya ayo ngono. Lapor karo Nabi Musa, atus ngaten-ngaten Nabi Musa. Sehingga karena hanya lapor Nabi Musa, Bani Israel ora gegroh. Ora bengong, ora wedi. Tapi sing sepuro ember, ngerti ember ya? Orang iso nyekel rahasia ngomong rata-rata ngalor ngidul wong ember itu rapi ya lah, aja seneng ember kaya ngomongnya ada wong kejadian kancamu salah, ngomong aja tangan aja dua ember ke buk cerita ke ini keluargamu jadi ngomong ya ada salah ya barang ya lah orang sah, ada cerita ini pondok, kancamu ada sisi nakal buat cerita-cerita no keluarga, ojo seneng ember ngoten nggih. Besok nih gue suami istri ngono ojo gampang jadi wong ember. Sing lanang keadaan bujune wedok ono kurangnya di kandak no wong tuane gitu. Lo sing wedok lanangnya bujune lanang ono cacat ono kurangnya di kandak no keluarga nih. Akhirnya akhirnya gue so tabrakan bereng-berengan. Gitu. Angel engko didamekno. Mula aja ember, cangkeme aja ember. Dadi pinter njogo rahasia. Wis biar dia kurang ada kekurangannya, tapi dia kan suami saya yang harus saya cintai, saya hormati. Dia istri saya ada kekurangannya, tapi dia kan istri saya yang harus saya cintai, misalnya begitu. Jadi aja ember sing cacat, misalnya cacat-cacat sing dadekno wong jadi benci momone. Momo suamimu bakhil momone. Ora usah cerita-cerita no keluargamu. Momone no. Nesunan momone bojomu. Sudah ngamukan cerewet, ora usah dicerita-cerita. Ya. Ora usah dicerita-cerita. Wis cukup
sampean mawon. Tapi njogo ngono kuwi tuh angel, maksudmu. Butuh kedewasaan, maksudmu. Dewasa. Nah, eling ngono tuh eling ibu ya. Allah hebat ibu betapa dewasanya. Bapak dhisik iki namung urung duwe kerjaan, kerjane namung guru SD. Anake pitu. Guru SD dhisik iki urung ana gaji tambah-tambahan urung ana. Wis gaji apa anane? Anake pitu. Ya Allah. Ora tau lapor karo Lasem nak kekurangan. Ngantek 3 tahun mak jagung. Jagung diputer nang gilingan. Ora lapor karo Lasem. Mbok lapor mesti dikirim karo Mbak Sum. Ora. Betapa sabarnya ibu. Hebat ibu. Masya Allah. Jadi ibu koyok bendahara. Bapak iku entuk gaji matur karo Pak Kondo karo ibu. Iki aku entuk gaji dedono. Nah, terus apa? Nalika bapak iseng ngerokok, dibagi iki kan ngerokoke Pak sing kabeh diatur karo ibu. Terus saben dina niku di kanggo tuku apa, tuku jagung, tuku lawuh apa tempe, tahu dicatetin kabeh karo ibu. Padahal ora dikokor karo bapak. Tunggu buku dewe dicatet supaya aja nganti urung akhir bulan entek bisane dhuwit kuwi cukup nganti sebulan penuh kanggo kehidupan suami istri plus anak cucu. Ya Allah nek eling ngono lho ibu ya iso ngono karena itu karena apa ya semangat nyekeli agama bahwa suami saya harus saya jaga kehormatannya. Tidak boleh ember saya. Saya kalau ember cerita dengan Lasem mesti dibantu karo Lasem. Tapi betapa sakitnya perasaan suami saya. Kok bapak tak yo ora iso tengadah wajahnya di depan saudara-saudaranya yang di Lasem sana. Ngono, ibu hebat. Jadi biasa saja. Bapak ini nang Lasem koyo kaya wong mampu, kaya wong sugih. Masya Allah. Diumpet ke keadaan yang sesungguhnya. Ibu juga melu ngumpet ke. Kaya cukup. Jadilah semua perlu mikir. Subhanallah. Tidak dari pendidikan. Ibu SD orang. Ngaji tak. Tapi ternyata punya jiwa yang besar. Mula bapak. Cintane karo ibu apa oleh ibu kok iso kaya ngono ibumu bapak yang ngalai pol anu direwangi ibumu wae wis bapak ngundang aku kan direwangi tapi begitu ibu kita repot karena direwangi ibumu masyaallah ngalai pol bapak saking weruh betapa repote ibu. Bismillahirrahmanirrahim bon niki wonge tutup dimo. Soal tadi ojo ember selainnya. Sebabnya ember ini masalah kenegaraan bahaya. Kaya iki 12 nakib atau nukobak tadi. Yang dua wong apian, ya ku sapa? Yusha karo Kalib. Sing 10 ora terima dilaburke Nabi Musa kahanane jaba piromo dicerita-ceritake ning ngene kaum Bani Israil hidup wedi wah ana ngono awake dhewe kira setornya wotok nama juning Palestina kalah kita dadi terus minder kabeh do wedi padahal wis diperintahke untuk masuk ke Palestina masuk ke Syam tadi. Tetap diperintahke Pak Absyauhu mongko padha nyeritakake sapa Baqiyatun Nuqaba padha bunuh kok padha wedi sapa Bani Israil. Bani Israil padha wedi kabeh. Padahal ini ana perintah wis perintah Allah lewat Nabi Musa. Udkhulu 'alaihimul bab. Udkhulu dhumbul sira kabeh.
Yeah. Iki sapa jenenge sing nakibanmu? Yo sak kalih-kalih ngendikan ngono. Aja dewedi yo. Kita diperintah Allah lewat Nabi Musa kan mlebu. Aki dumlebu. Mlebu ke Syam, Palestina. Udkhulu masuk asirakabe alaihim. Ing atase wau kauman jebari mau. Al-baba ing lewat pintune. Ai babal Korea ditusi ing pintune negara mau, negara Syam. Korea itu kadang untuk negara, kadang untuk desa. Wala taksyau, lan aja wedi to. Iki dua orang tadi yang iso nyimpen rahasia mau iku Kalib kali sinten Yusha. Wis dudu wedi hum ing kauman jabari. Kenapa? Ternyata dua orang itu sudah tahu. Wong kuwi bakoyaat kuwi wonge bloon-bloon. Memang kuat, dhuwur, gagah, tapi bloon. Nggih, ora iso ngira-ngira. Nak nabok ngono kuwi sak awake melu ngentiung. Nak kan pinter iso endo dik tiba dhewe malah karo jegal sithik sikil tiba dhewe. Kamu iso ngalahke. Hebat niki sinten jenenge Yusha kalih-kalih. Fa innahum krana sakne kauman jabarimu ajik satun hanya fisik-fisik bila kulubin tanpa hati mereka. Jadi kaya wong delongor ngono lho. Wong delongor aja wedi. Dene ora iso nganggo taktik dalam perangnya kok carane wong silat-silat asal otot tok sing ditonjol-tonjol kan. Tidak ngerti taktik strateginya. Jadi bisa kita kalahkan. Sinten niku sing ngomong ngoten Yusha kalih ka Kalib. Ifa idza dakhaltumu mongkon nalika mlebu sapa sira kabeh ing albab. Wis lewat pintu pengadah kemudi. Fa innakum mongko sak temene kalian iku ghalibun bakal menang kok. Wala haling ngendikan sapa Yusha lan Kalib mau rajulan mau. Tayakonna kami semua harus yakin binasrillah kan pitulungane Allah wa injazi wa'di lan oleh nepati janjine Allah kita dijanji menang kok ayo kita percaya wa 'alallahi lan ing atas Gusti Allah tatawakkalu moko padha pasrah sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa kalian anangku mukminin pada beriman. Kalau kamu mengaku beriman pada Allah, pasrahkan Gusti Allah. Oh, dijanji menang. Maju. Tapi krono sing nyemangati mengelorota, nggih, di samping Nabi Musa. Dari nokobak yang 12 itu hanya dua yang bersemangat dorong untuk maju. Yusha, Nabi Yusha kalau Kalib. Sing 10 bisa meden-medeni terus. Bisa dewedi. Wis dimutke wonten mau nggih. Bakal menang barang tetep wedi. Kalu padha matur ngono sapa kaume Nabi Musa. Ya Musa. Eh Nabi Musa, inna sesungguhnya kami kulan nadkhula. Ora bakal masuk sapa kami ha ing al-ardhul muqaddasah mau abadan ing dalam selawase. Padamu selagi langgeng ngono sapa. Kauman jabarin mau iku fiha ing dalam al-ardhul muqaddasah. Tamihat mongkon jenengan katuran tindak antah ya panjenengan wa rabbukal pangeran panjenengan. Faqatila mongko maju perango kalian berdua. Merangono saliyan kalian berdua hum ing kauman jabari. Inna sesungguhnya kami hauna ing dalam kene panggonan iku qaidun tak dongkrok duduk-duduk anil kita menjauhi peperangan. Wah kurang ajar. Malah nyelelek omongane kome Nabi Musa ndodro. Kon ngeten mawon jenengan mau sing tindak Nabi Musa kali Gusti Allah. Perangi saja mereka. Kamu tak duduk-duduk di sini aja. Kamu jelas ndak berani. Wah, wis. Jadi provokasi dari 10 orang itu nakib 10 yang diapa diutus Nabi Musa untuk menyelidiki keadaan kauman jabarin mau bakoyaat mau. Ternyata cerita mah mungkin ditambah-tambah. Wah, badan kuat. Wah, lah awe dididak tok mecedel.
ditambah-tambahi ngono. Apa yang dibanting mbok dadi nopo ajur umur ngono. Ditambah-tambahi gendhe wedi, dadi wedi tenan akhire. Malah ngomongnya kurang ajar kan Nabi Musa. Panjenengan kon sing tindak kali pangerane panjenengan. Ya Allah. Nabi Musa pun bingung iki ngrasakno. Wis dikandani angel. Wong loro sing mbelani Nabi Musa Yusak karo Kalib wis ngandani, "Yo ora direwes sisan." Nah, akhirnya Nabi Musa matur karo Gusti Allah. La rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Pola ngendikan sapa Nabi Musa hina idzin nalika kadan kaya ngoten wau. Oh ya Musa wau. Oh benar-benar wis moh kon mak. Mlebu ning sampun moh tenan. Rabbi, ayya Rabbi, wahai Tuhanku, ini saat ini ingsun kula amliku, orang memiliki sapa ingsun, illa nafsi kecuali ing diriku, wa akhi aywa illa akhi, kecuali saudaraku, iku Harun. Gusti, kula mboten gadah sesuatu, kecuali diriku dan saudaraku. Aywala amliku dikasi orang memiliki sapa ingsun ghairahuma ing selain nafsi lan akhi. Fajbur mongko mugi meksa panjenengan hum ing paumi al-ta'ah ing atase ta'at. Pun jangan peksa mawon kaum kula penangel niku Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Fafruq mongko mugi misahke panjenengan ai fasil monggo mugi misahke panjenengan bainana indro antaran kita wa bainal qaumil fasikin lan antara kaum sing fasik-fasik. Wah, gara-gara niku Gusti Allah buka terusan. Mala ngendikan sapa Allah Taala lahu maring Nabi Musa, wa inna monggo sak temene al ardul muqaddasah mau ail ardul muqaddasah iku muharramatun diharamake alaihi mengatasi Bani Israel mau ayat khulu yang tak pada mlebu sapa Bani Israel ing al ardul muqaddasah arba'ina ing dalam 40 apane sanatan taune yatihuna hale pada bingung sapa Bani Israel ya tahayyarun bingung fil ardi ing dalam bumi mubeng-mubeng. Jadi kaya dengan ini sana istilah apa? Ngidak apa? Ngidak apa sesuatu sing marak kita suangnya bingung bolak-balik. Apa? Di sini, di sini ada ikung ngomong. Sebuah ide ini juga bingung ke korban Israel. Mubang-mubang ning bumi, bahaya utai bumi mau, ikutis atu farasih, hanya ming sangang farsah itu sak farsah kan kurang lebih 5,5 kilo. Sangang farsah piron-piron ya 50 kilo. Jadi mumpung-mumpung ini 50 kilo kurang lebih waktu merono esok gitu sore mandek kesel tangi turu balik menengin tempat semula ngunuwe selama 40 tahun. Ini loh repotnya ya. Ketika banyak orang sing maksiat, sing melawan perintah Allah. Wong sing api-api, contohnya Nabi Musa, sedulure lanang Nabi Harun, mukobae loro sing api, Yusak, Nabi Yusak karo Kalib. Melu katut rekoso. Jadi ini gue mau sebelum masuk ngene Syam gue ono ning tanah sing luase kurang luwih 50 kilo persegi mubang-mubang ning kono gue. Esok berangkat sore remasane wis tutup aja tinggal turu keselen tangi turu esok balik meneh ning semula tempat semula ngunu terus ngantek 40 tahun. Iku jenenge dicoba kabeh.
sing salah Bani Israel, tapi sing api-api katut. Mulono pengendikan idza nazalal bala'u amma. Nalika bala iku tumurun cumrambah. Wong sing apik katut. Ngoten nggih. Allah misalnya nibake cobaan gempa. Mamane krana wonge modho lacut terus seneng perzinahan terus ada gempa duer. Padahal sing ora melu zina ya katut kenek, kenek gempa. Nggih. Likulah idza nazal bala'u amma. Mulane duwe tangga apik ku penting. Nggih. Duwe tangga apa jenenge? Uji akehno tangga sing apik, aja nganti tangga sing paling akeh mweli nentang Gusti Allah. Nah, tangga sing paling akeh nentang Gusti Allah iku bahaya. Tapi nanti kalau kamu ikut di situ, kalau balak turun melu katut. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini ku Nabi Musa itu gila lah aku kok dadak lapor dengan Gusti Allah toh dungo supaya apa jenis wong-wong ku mau sing do nakal-nakal saka kaum kuwi dipisahke rasa mlebu Palestina akhire 40 tahun nggih tapi terus dimutke wis apa-apa Musa. Yang penting kamu, karo kamu sing soleh-soleh, ngono ganjaran nih. Sing tambung-tambung Gusti Allah ya maha tahu kok. Para taksa, maka aja putus asa sira Musa. Ai tahzan tegese sedih sapa sira Musa. Al qaumil fasikin ing atase kaum sing padha fasik-fasik. Ruya wis diriwayatake apa ana um saat menika kaum Nabi Musa mau. Iku kanu ana sapa kaum Nabi Musa iku yasirun. Padha mlaku sapa kaum Nabi Musa. Alaila ing dalu jadina alik tenanan mlakune. Tapi kok ila asbahu moko nalikane masuk esuk ngono sapa. Mlebu esuk sapa kaum Nabi Musa. Iza dumada nalika asbahu. Iku iza dumada nalika asbahu utahe kaum Nabi Musa iku fil maudhi'i ing dalem panggonan. Alawi tadau kang wis padha miwiti sapa kaum Nabi Musa min husain mau demo balik menaik tempat semula bahaya siru dan kodoh pelaku ngono sebuah kaum Nabi Musa anda haro yang rino kasa lika halika yaitu mungkin kono alain hatang koro hu sehingga akeh do mati selama 40 tahun kui ngono tih mau kui akeh saya ngantek mati uluhum ya sekabene kaum Nabi Musa ilaman kecuali hanya orang-orang lambat dulu ratu mukong nusupoman al isrina ing rompulo bismillahirrahmanirrahim mira didawuke apa wa kanu sa'ana sapa Bani Israil iku sitami adi alfin 600 ribu. Jadi dari 600 ribu Bani Israel setelah 40 tahun itu baru boleh ke Palestine, baru dihilangkan kebingungannya untuk muter-muter di tempat itu, tinggal 20 tok. Bahkan Nabi Musa, Nabi Harun juga wafat di situ. Wa matal wafat sapa Harun wa Musa fitihin nanti wa kana wakana ono po al maut kematian mau Nabi Musa ningti iku rahmatan minangka welas asih Gusti Allah lahuma kanggo Harun lan Musa wa azaban lan iku minangka azab li ulaika kanggo mereka-mereka Bani Israil sing nentang mau wa sa'ala wis nyuwun sapa Musa rabbahu ing pangerane Musa inda mautihi nah indal nalika cedak mati Nabi Musa ayu dunia ingin ternyedak ake sapa Allahu ing Musa
minal ardi muqaddasah saing bumi sing disucike. Romyatan kelawan sak balangan bihajar kelawan watu. Fa'adna mongko nyedhakake sapa Allah ing Nabi Musa. Nabi Musa matur, nggih kula ridho Gusti njenengan pecahi tapi nak saged pecah kula cedake Palestina. Kawake keterangan fil hadis. Walubbi'a lan diangkat Nabi sapa Yusha ba'dal arba'ina ing dalam sausih 40 tahun lan Nabi Musa wis wafat lan dadi Nabi wa umira lan diperintah ngono sapa Yusha biqital jabarin lan maten merangi wong-wong sing zalim mau ning ngene Syam pasara mongko nuntun baku ngono sapa Yusha iman lawan wong bakia tersisa ngono sapa man mahu serta ne Yusha wa qatala lan merangi sapa Yusha hum ing jabarin mau wakana ana apa qital iku ya umat Jumat ing dina Jumat wa waqafat lan mandek lahu kang Yusha apa asyamsu srengenge saatan ing sak jam hatta paroho sehingga ngerampung lagi sebuah Yusha yang kita lihat saya memerangi jabarin. Ada riwayat itu saking kehebatannya mukjizatnya Yusha itu jadi musuh garis itu harus dirampung ke Gusti ampun suruh rin ngatur Nabi Yusha ampun disuruh rin kalau tuntas ke sisan jadi matahari ini ora surup-surup mundur sak jam sehingga Nabi Yusha iso kita masuk mukjizat Nabi Yusha iso ngerampung ke jabarin mo iso ngalah ke total warawala yang sendiri kata kisah Ahmadu fi musnadi indri musnadi Ahmad haditha inna syamsa ing hadith inna syamsa saat ini sering ngiku ulam tuhbas ora tau dihentikan apa asyams ala basyari ini atas seseorang illa li Yusha kecuali untuk Yusha laya liyasara yang dalam malam-malam tindakan sebuah Yusha ilai Baitul Maqdis maring Baitul Maqdis.